Piye sik, royokan. Iya. Apa meneh jamané Bung Karno iku aku menangi. Jamané Bung Karno wong um, daro ditambak isa-isa karo Londo. Gendeng berarti Londo dong. Iya, gendeng ndangene um, wong biyen nang jamané Bung Karno jek perang. Ora. Dorong um, kok. Iya, tapi yo wito, no, Surabaya, no Jombang, lo, Kerungu, tapi. Kak. kok Surabaya mereneng kan ya ada. Iku aja yang bilal bin Robah dan iku orang di tembak Londo. Iku gak kurung ono Londo zaman bilal iku kurung ono. Bilal kurung ono piye? Maksudnya zaman bilal Londo kurung ono di kak ngarah di tembak zaman bilal kak ono senapan. Ya tuh itu Tarno sih karu bilal. Iku bilal jombang iki sing duit kafe gulaan. lah Langit mau bilal jombang. Oh sih gua, Tu Piram Bin Rope kan sahabat Nabi sing aden niku budak. Ya budak dimerdekano wong ireng ora tau perang kok dimerdekano ancine merdeka. Budak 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 iku dimerdekano, dadi dituku wis merdeka oh, terus iku ternyata suarane Dituku ngawur awakmu lanang kok dituku di Oke. Okay.